Bas Wawin Laura. Aye, dari mana datangnya lintang? Dari sawah turun ke kali. Dari mana datangnya cinta? Dari mana turun mana datangnya lintang? Bagus. Dari sawah turun ke kali. Bagus. Dari mana datangnya cinta? Bagus. Dari mata turun ke banci. Bu Ayu, omonganmu celutak karo wong tua ya. Ana kaya ngene diarani banci rumangsamu. Lah ki lanang apa wedok ya ora cetha lho. Lho, sapa ngomong banci sapa? Memang ngomong banci? Heeh. Salah besar. Lah apa? Mbok-mbokane banci. Rumbandaran. Sini sayang. Eh, suwe ra kepethuk. Heeh. Karo Mbas. Bojo Mbas toh. Lah piye arep? Ya panggil. Mbak yo. Panggil sesuai dengan postur tubuh seperti ini. Heeh. Sapa? Tante Girang apa toh, tante? Bunda. Oh, Bunda. Bunda. Bunda Wawin. Terima kasih. Selamat siang. Iya, agak sini sayang. Iya, Bunda. Mosok kagel calon bunda lho ora tegel aku. Yo yo kesane ben ketokne piye ngono lho ya kan iki ning ngene. Heeh, ben awake dhewe iki kerjane iki giat. Awake dhewe ning kene pon kono. Kono-kono. Kersane Bu Sri pirsa. Oh nggih. Nah, sik kagon kersa. Nah, nene. Bu Sri kang pundi nggih menika? Oh nggih. Enggak. Monggo Bu Sri. Aduh. Kowe iki jane ayu nek mripatmu kira to kowe. Mboyo alon-alon ngopo mbok tendang-tendang rumasane. Sumpah iki tenanan mangsamu. Apa? Lah kok ngene iki ngopo? Ndokku mletuk. Amba sawet tok nek ndok. Lah mbok selentra kok. Ngawur ae. Mlaku rono diselentra. Selentra apa kowe gajel wong kok. Bu Sri pangapunten nggih Bu. Salim sih, salim sih. Weh, ngarep, weh, ngarep, gak? Gak, aku kok bawa selendang. Gak, bawa sedang nah. Monggo Bapak, cik. Nah. Pak Sri, Pak Sri. Bapak, Pak Hartono matur nuwun sanget ya Pak, nggih. Atur kula mriki, badhe nyuwun pangapunten, nggih. Mboten angin mubat mabit, kula nyuwun duit. Gak. Bu, matur nuwun, nggih. Buat kedua mempelai selamat berbahagia, semoga apa semoga apa semoga menjadi keluarga yang bahagia. Amin amin. Sakinah mawaddah warahmah. Amin Allahumma amin. Ini artis kondang lo. Wis kondang kalau kok artis. Aku nyawang burine lo. Aku masuk gritonan no yang ini. Lah gue ngarani aku kan artis kondang. Emang aku kondang krong po. Jare dhisik mantan kono. Ora. Ora. Ayo nyanyi yuk. Nyanyi apa Mas? Bunda. Mas Sophie, wis tak rewangi jiandan rong jam. Ngenteni ning kono wis jam 11. Mangsamu. Ya piye Bunda? Bunda, lagune apa? Engkang gayeng napa engkang? Gayeng. Gayeng. Gayeng, ya wis gayeng. Gayeng apa? Ayo padu wae apa piye? Aku genah kalah aku. Mosok lintah kok musuh gajah. Kayak ngene lintah piye? Ngentukmu sepiro? Sing anu wae sing rada-rada anu dibawani. Nganggo bawa? Iya.
Lah kok malah ngulat ke aku gitu. Saya bawa kono. Ya wong loro. Oh alah. Pengen bawa apa? Sasae lah, terserah. Ya wis. Yen ing tawang, yen ing tawang. Yen ing tawang. Ngono, nah. Aku apa kowe? Ya kok kono. Dengkulku cek loros. Apa tah nonton TV ya lo? Eh Rene dok sesak. Apa TV kok sa isinya gur cangkem tok. Iya iya, ombone. Suara lanang iso ora? Suara. Suara lanang? Suara lanang. Iso no dende padakan. Padak. Cahayu, aku ngenteni. Wah elak ya, dintul-ntul. Iceng kok diledek ondi. Wedok, wedok. Marang meko lanang kowe iki kapan jur ngongkon bae wong duwit kok kur lah ora kowe ngono kok lanang wedoke sisan ngono lho ingang koso wah elok lanang iso wedok iso. Aku wong ini. Suara anu suara banci. Suara banci piye? Aku wis insap, aku wis tobat. Saiki aku wis nggo kerudung. Lah kerudung endi? Ngawur. Iki kerudung Mas. Oh, kerudung to. Rumah sampe ki apa asli? Oh, alah. Ya dalah. Lagi ro saiki aku. Oh, alah kuwi kerudung. Aku kan banci, anu banci syariah. Syariah. Syariah koperasi. Eh, amah nganggo aksen nganggo aku kah? Kowe nganggo iki? Ora sudi do ngasino. Iki didelarang banget kok. Lala piro didelarang. 50 juta lho ora takeke. Lala mung ngabrakan rambut. Kaya ngono lho. Lho tenan iki dagelan lawas lho iki. Sumpah iki tak 50 ora 50 juta ora takek iki. Kaya ngono 50 juta lho. 50 juta sandase ora lucu. isih lucu nek ngene isih lucu santai wae. Lah aku wis tau nek ngono kuwi ya. Lah dagelan ding-ding kok ngono kuwi ya. Kowe gendeng, Dok. Kok ndoke nduk kok piye? Aku lanang gak. Ndok. Ben kita apa dong, mbok ya ora menduwur nunggah-nggah. Iya. Janjiku eleng sumadatra sing tias engso ya ganti kono nano ikang amas isune prasopo sinegesenan bumi tutup suara lanang tangis sing etias monggo ibu njih ngenteni pa jangre
Tawang apa iki? Yen ing Tawang. Oh, yen ing Tawang, yen ing Tawang ana lintang katur. Monggo Ibu. Wes kok malah kaya Tarsan to kowe. Apa? Kowe kok kaya Tarsan malah. Apa? Ono kuwi lho. Kowe ngarani aku kaya apa? Tarsan. Tarsan? Enak wae. Lah nek aku Tarsan apa kowe gelem dadi munyuke? Ora apa-apa. Rene. Piye? Mbok demo bar kok pasar. Heeh, terus. Jangan remehin ya. Remehin ke piye? Apa? Kowe kok guyak-guyak? Aku curiga kok malah. Ora ketokke daster kok. Digosek, digosek. Cah, cah. Ya Allah. Kowe manut to mbok demo ki manut to? Iya ya, Dik. Kok disandangi kok le? Apa aneh didik anak kok malah didadekke banci. Kowe bejo tak dadekke banci mangke tak dadekke kire. Saya kurang. Apa? Ya maksudmu apa? Lah kuwi enak nggo ramane mendusule nggo aku rene kok. Dadi tak gawe iki. Lah ning ya ora lek kaya ngono. Mosok rolade dikone ngono. Eh, iki Susan. Susan, Susan, Susan. Besok gede mau jadi apa? Mau jadi maling. Kok maling lho? Mbak mungkin lho ngelahirnya kue bisa nisot jadi presiden, menteri, upawa dokter. Oh, ngoten tau? Iya. Susan, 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 besok gede kamu jadi apa? Aku kepingin pintar biar jadi dokter. Oh, aku pengen pintar biar jadi dokter. Kalau memang benar jadi dokter, aku musiknya sepiro ya. Jadi apa? Susu. Susumu palsu. Susan. Sampono. Susan, Susan, Susan. Susan. Besok gede mau jadi apa? Jadi apa? Serasa jadi-jadian. Masa ini pelotok aja. Biar baca apa? Bisa baca gue? Nyuwun pangapunten. Gue? Lah apa aku raketok lho?
Lah aku ki aku kepekewo harap ngomong ki. Masa nyuwun nyuwun mbok gembek kok. Mbok endembe iki nyuwun mbok endembe kang aturake. Sinom nyamat rujak jeruk. No katur do meteng do mateng para tamu sedaya. Do mateng ya. Iya. Tah cilik ra ora entuk ngomong ngono ki ra entuk. Nggih Bunda, Mbok De. Monggo Mbok De. Ayu rangane tangi ngono aku mau ngajari tok ki mau kowe lali ngono lho Sampun katur, sampun nuwun.